ngrungokke aksi kendang Mas Bayu. Banyuwangi. Hey! Hey! Yuk bareng-bareng yuk. Arep golek opo, arep golek opo kok uber-uberan. Padha ngoyak opo, padha ngoyak opo kok jegal-jegalan. Kabeh do mendem ra mari-mari. Padha kuwasa ra digawa mati. Sejati inolan warsa cileku mati tumeka titiwanci Gusti kang murbeng dumati paduka kang astawa wati kawula nyuwun kadhawuhi bareng arep golek apa arep golek apa kok uber-uberan padha ngoyak apa kok jegal-jegalan kabeh do mendem ra mari-mari padha kuwasa ra digawa mati. Kelangan derajate